kok kena direnang. Enggak kowe. Kok enggak tak rekam. Loro mesti. Katik sopir seredek ya. Gaplek gak delok apa-apa. Ya, kayak segoro ini. Enggak ya. Kayak segoro. Lagi enggak mama nek dhuwur. Terus terus iki. Terus. Mundur kira-kira guys. Gua pokoknya dewe terus. Perintahnya terus ya terus. Iki apa sawah iki? Kalipuro. Mbah. Nek sing dari apa lagi ate gawe omah ya? Ha iki, Pak. Nek kene piro ngono? Heeh. Ayo ngedokno. Piye nek ngedokno? Lah wong endi? Sik-sik nyedhek rono men ben kado-ado. Waduh ora. Gaya omah-omahan Pak Makrum. Hei. Nah, ya iso petuk neh saiki. Nah, sabar. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Nggih, monggo. Sedom nggih, monggo. Nggih, matur suwun. Ih, Pak Makrum. Pun pun kata-kata saya entene mawon. Pun nggih, jangan mendek. Ala, icarate kono ya wis dia. Nggih, pun pun. Nggih, pun pun dah. Nggih, monggo. Malus. Kayak yang penting zaman oma-oman. Hah? Alah. Gubuk baru. Gubuk baru. Ini jangan tekan mampir yo gak penak aku. Lah mriko mampir. Lho monggo es tuh. Nggih. Nggo iku asih alami. Asih alami. Sejuk. Kae. Niko. Minum emang. Minum teh. Jadi segoro. Pak, minumnya, Pak. Tambah. Tambah iki tambah. Muni bolong ngene iki tambah. Pak enggak bolong to. Mangke dolar riko to bolong. Wis muni, Pak. Napa? Dari mana? Dari Desa Kedarjo, Kertosono. Nuwun. Nggih. Malah Jombang. Terima kasih ya, Pak. Nggih, Pak. Sami-sami. Kalau sudah ngapus kali pro, yang pangai terdampak nih pak. Ini kan pun simo kan. Tak saya, simo pun lindungi nih kok kantok, kita lihat kantok nih sudah ngapus, selera simo kilene, di simo terus kilene lagi dulu. Lalu, lalu lagi parah.